Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah yang ke-229, halaman buku 792. Al-waridu ya'ti min hadrati qaharin. Li'ajri dhalik la yusatimuhu syai'un illa tamahuhu. Al-waridu tawi warid iku yakti teko po warid min hadrati qaharin saking pengayunane zat kang moho makso. Ae anna lahu tegese setune iku tetep kedue warid apa al-kahro sifat makso balwalabata lan menang menang utawa ngalahaken liwurudihi krono tekane warid teko min hadrotil kohari saking pengayunane zat kang andweni sifat makso wa koharu tawi kohar iku wau tawi kohar iku al-ghalibu zat kang menang alladzi la yulabu kang la yulabu kang ora kena dikalahaken sapa landi li ajri dalik kono arai mengkono-mengkono yakti min hadrati qahar la yusadimuhu ora nubruk ora nendang ing warid apa syai'un swiji-wiji bayane min ru'unatil basyariyati kang tetep saking piro-pro kumpurunge sifat menungso illa damahu angin rusak apa warid ing syek ay azalahu tegese ngilangaken apa warid ing syek wa maknahu tawi maknane illa damahu bil asli dalam asale iku asoba dimahuhu maknane apa dimahuhu uteke wong maknane bidorbi
lawan dipukul. Waya zamulan mesti minhu saking dorbi apa itlafuhu ngerusakaken timar. Wa idhabuhu lan ngilangaken timar. Bahwa utai warid aidun lawan maneh gese padha uga kaya dene dorbu iku hakun perkara kang hak, perkara kang bener. Walada kang tumeka apa hak ala batilin ing atase perkara kang batil. Bal batilu tai perkara kang batil ikulah sabata orangno tetep iku mujud lahu kedwi batil mal hakin dalam satane perkara kang hak. Qala ta'ala dawu sapa Gusti Allah ta'ala bal nakdhifu bil haqqi alal batili fayadmaghu fa idza huwa zahiq. Bal nakdhifu balik nguncalaken sapa ingsun tegese nyeleh bil hakikan perkara kang hak ingsun uncalaken ingsun seleh alal batile ngatasi perkara kang batil. Fayadmahu mongko ngrusak apa hak ing batil. Kaidan wa mongko dumadak utawi batil iku zahikun rusak. Seketik niki. Al-waridu ya'ti min hadrati qaharin. Walidhalik wali ajri dhalik la yusatimuhu syai'un illa damahu. Bal nakdhifu bil haqqi alal batil fayadmahu fa'idha huwa zahiq. Warid itu datangnya dari Tuhan yang Maha Menang. Dan Maha mengalahkan segala sesuatu yang lain. Karena itu bila warid itu tiba, maka tiada sesuatu yang berhadapan padanya, melainkan dimusnahkan. Ada ayat, tetapi kami melemparkan itu hak di atas yang batil, maka hak itu melenyapkannya. Maka tetaplah batil itu musnah. Bro Bapak, warid niku nek kadung teko ning jerone ati niku kekumprungane sifat basyariah. Kekumprungan-kekumprungan basyariah, sifat-sifat kumprung, sifat kumprunge menungso niku hilang.
Warid niku nopo? Warid iku teko sifat-sifat basariyah sing olo-olo niku ilang. Nggih niki tok. Terus intine hikmah niku namung ngoten. Warid niku nek wis teko ning jerone ati, sifat-sifat basariyah sing ino, sifat basariyah sing elek iku kabeh lenyap. Nggih niku isine hikmah. Terus saniki warid niku nopo warid? Warid niku wonten warni tiga. Warid niku wonten tiga macam. Niki sing perlu dimengerti. Warid menika wonten warni tiga. Nama setunggal al-ulumu al-wahbiyah. Al-ulumu al-wahbiyah. Ilmu-ilmu yang merupakan pemberian langsung dari Allah. Al-ulum al-wahbiyah. Ini ku ilmu-ilmu batin. Sing ilmu niki boten liwat belajar, boten liwat maca kitab, boten liwat ngrungokno saking guru. Boten liwat belajar, boten liwat maca kitab, boten liwat ngrungokno saking guru. Pengertian niki langsung saking Allah. Itu jenenge al-ulum al-wahbiyah. Nggih. Bapak kula panjenengan nek mirengaken dawuh niki ulum al-wahbiyah ya apa ya, ya apa ya, ya apa ya. Nggih. Masale pancen dereng nate. Dereng nate. Tinek dereng nate ku aja sok ingkar. Kadah tiyang sing pinter sing begadah titel sarjana niku mengingkari ulum ilahiyah. Ulum al-wahbiyah niku mengingkari, moso ono ilmu sing tanpa belajar. Ora bapak kangene tiyang sing pun padhang atine. Sing sing atine ku cemerlang. Ora bapak niku nek madhep nang Loh Mahfud, tulisan Loh Mahfud niku masuk teng jerone ati. Nggih. Aja dianggep niki mboten enten. Justru kathah pelajar-pelajar yang pulang dari luar negeri, padahal juga dari Timur Tengah, justru mengingkari ulum al-wahbiyah niku. Orang andel. Para bapak, Imam Ghazali nate nyeritakno. Wonten lomba melukis. Lomba melukis niki sipate internasional. Lajeng akhire melewati pemilihan-pemilihan, penyisihan-penyisihan sampai akhire pada puncak final. Puncak final ini
Ingkang setunggal niku dari Cina. Yang setunggal niku dari India. Pelukis niku sing hebat. Niki kedua-duanya ini merupakan pilihan-pilihan yang terakhir. Sekarang tinggal menunggu mana pemenangnya antara pelukis Cina dan India. Bro Bapak, akhirnya wonten satu gedung. Satu gedung ini tembok sing sebelah ngriki niki diparingi papan terdiri saking logam. Terdiri saking logam. Merupakan besi, tembok. Sing sisih ngriki nggih tembok niku saking besi. Terus orang India pelukis niki datang membawa berbagai macam warna cat dan membawa berbagai macam kuas. Nggih. Akhiripun pelukis India niku langsung setelah nggih ada komando prit mulai orang India ku langsung melukis seret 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 seret. Nggih. Yang dilukis niku adalah pemandangan hutan. Nggih. Lan berbagai macam binatang-binatang buas digambar. Memang hutan niku nek digambaraken nggih binatang-binatang buas, burung-burung, rusa dan lain-lain. Indah memang, lukisan indah. Nah, pelukis Cina niku mboten gambar-gambar. Piyambake namung beto amplas napa? Nggih. Sing kanggo gosok besi niku. Piyambake namung beto alat kangge bersihi besi supaya dadi bersih mengkilat. Ngriki terus langsung melukis wong India. Sing wong Cina ku namung ngresiki to. Ngresiki napa nggih? Ngresiki besi niku di rempelas napa diamplas sampean ngarane niku. Digosok sampai bersih. Ajeng sukane obat gosok malih, sukane obat gosok malih sampai kaya kaca pengilon. Nggih. Sampai kaya kaca pengilon. Bahkan lebih mengkilat lagi. Di juri niku nggih godhek-godhek iku gak mulai-mulai melukis wong iki. Lah sing iki terus melukis. Lukisannya diperindah, tambah indah. Sing kene gosok tok. Para bapak, para ibu, bareng waktu sudah selesai. Prit, juri-juri menilai. Memandang niku gambarane wong India bagus sekali, bagus. Ternyata bareng ningali yang sebelah sana sing namun digosok tok iku gambare wong India ku masuk ning jero ngriku. Masuk di dalam. Ternyata lebih indah sana daripada sini. Kene ganok gilap-gilape kono. Kono nok gilap-gilape. Bahkan juri ketika menilai niki mboten saged masuk teng gambare wong India. Tapi ketika menilai wae wong Cina iki sak jurine masuk pisan menjer. Nah, para bapak. Niku Imam Ghazali gambaraken ana wong belajar niku ya maca kitab, ya kuliah,
yo ning ngarepe guru nggih. Iki ternyata isih kalah ambek wong sing bersih ati nggih. Wong sing bersih ati niku langsung minallah, ilmu ku minallah. Kalau bapak kalau nanti diceritani Kiai Sodik, mal aku belajar ikhya iku bertahun-tahun, sampai 5 tahun iku si ono sing aku gak paham. Akhirnya aku tawasul mbek Imam Ghazali. Laku aku dipetui sak sret ngono tok Imam Ghazali, dipetui tok sak sret orang ngomong apa-apa. Ikhya tak buka, aku paham kabeh mal. Para bapak niki jenenge al-ulum nggih al-wahbiyah. Ilmu-ilmu pemberian dari Allah. Para bapak termasuk guru mursyid. Guru mursyid, guru sing dadi mursyid. Nggih niku kudu mursyid sing kamil. Mursyid sing kamil niki cara syariati dawe Syekh Abdul Wahab Asy'arani niku kudu nyeguru ilmu syariat nggih. Kudu nyeguru. Nyeguru ilmu syariat iku sa'alate pisan. Maka berarti ya nahwu sorope sak balaghah manteke, sak tafsire, sak Quran hadise iku kudu nyeguru. Para bapak, apa arti nyeguru? Paham sing temenan. Ukurane nyeguru niku dos pundi? Nek diadu ambek ulama-ulama syariat iku ora bakal kalah di dalam perdebatan menyampaikan hujah. Kimbutan kalah. Para bapak, niki salah satu niku jenenge alimun bisyariah. Nomor loro salikun fit tariqah. Piyambake wis ngambah ning gone tariqah. Manjur sing nomor telu dha'ikun lil haqiqah, wis ngincipi ilmu hakikat. Ngincipi ilmu hakikat nggih niki wau sing kula aturaken jenengan niku wau. Ilmu-ilmu laduniyah, ilmu sing langsung saking Gusti Allah, ilmu hakikat. Berat golek mursyid sing atus niki. Akhirnya pun ada beberapa pertanyaan-pertanyaan, apa mungkin wong saiki duweni ilmu sing nyeguru ning ilmu syariat saalat-alate pisan. Padahal pada abad ke-10 Hijriah iku Syekh Abdul Wahab Asy'arani mengatakan pada waktu itu orang yang seperti ini sudah kal kibritil ahmar. Kal kibritil ahmar koyok belerang merah. Saking apa? Saking longkone. Koyok belerang merah, belerang ku sing kathah ya kuning. Belerang merah tu jarang sekali. Lan gambarane koyo dene gagak putih. Gagak putih niku nggih jarang. Yai Jalil sian niku kagungan gagak putih. Dingu ngengengu kutut putih. Iki nuduhno wong sing kaya Wak Yai Jalil niku wis jarang.
Para bapak, akhirnya pun ada pertanyaan-pertanyaan, apa mungkin seperti itu diperoleh zamane saiki? Wong zamane abad ke-10 saja sudah seperti belerang yang merah. Wong sing alimun bisyariah salikun fitariqah dhaikun lil haqiqah. Ngerteni bener ning ilmu syariat, wis terjun ning tarikat, wis ngrasakno hakikat. Nggih. Niku apa isih ana saiki niku? Dijawab kalian Habib Al-Ghus Abdullah Ba'alawi Al-Haddad. Oleh ilmu sing nyeguru tentang syariat banjur ngrasakno ning hakikat niki dereng dibahas, sing dibahas niku dawe Syekh Abdul Wahab As-Sya'roni tentang syariat iku bisa nyeguru ku apa bisa. Upa wong belajar ki kira-kira mbutuhno pirang puluh tahun. Wong sing mondok ning tambak beras iki enten sing mondok 15 tahun, 20 tahun. Niki mawon nahwune dereng mricet kok. Dereng lecet, balaghah dereng belajar balaghah nahwune lali. Balago paham, belajar mantek, balago hilang. Bar balago belajar akidah, wis hilang kabeh. Kok iso nyegoro ku piye? Aman takon to, bocah sing teng rimpondok 15 tahun, 20 tahun. Apa meneh tafsir tau nyekel? Iki upama dipelajari bersungguh-sungguh gak cukup 20 tahun. Wong biyen mondok niku pinten Hatim Asom niku nggone Sesakik Al-Balkhi tok niku 33 tahun. Saiki 3 tahun wis njaluk rabi. Tapi piye iso nyegoroku piye? 3 tahun wis njaluk rabi. Buntute wis kopat-kapit. Panjenengane Habib Al-Haus Abdullah Bala Haddad sing gadah Ratib Haddad niku dawuh. Memperoleh ilmu yang seperti itu ada dua cara. Nomor siji bil kasbi wa ta'allum. Bil kasbi wa ta'allum. Dengan usaha dan belajar. Usaha dan belajar. Ya usaha ini moco-moco kitab banding satu sama lain. Ini seminar-seminar, mudhasyawarah, ngaji di depan guru. Ini sing digambar nih Imam Ghazali pelukis India nih wow. Pelukis India. Ente sing carane niku bil wahbi wal ilham. Bil wahbi dengan pemberian langsung dari Allah, wal ilham pengertian langsung dari Allah. Para bapak niki sing disebut al ulum al wahbiyah. Ilmu yang merupakan pemberian langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Iki dengan dua cara niki. Lan ilmu sing disebut nyegoro kados dene disebut kalih sabda Asy'arani niku dengan cara belajar nggih sakniki mboten mungkin. Nggih. Boten mungkin atau kemungkinannya sangat-sangat kecil.
sangat-sangat kecil. Napa maneh pelajar utawa santri saiki. Santri sakniki niki mari kalih belajar ngene. Dereng turune. Turune kalih bajare kathah turune. Sinau katoke niku jarang. Nek ngajine ya pancene sekolahe dinae ya. Soale apa nek gak budhal diusir. Dadi krana wedi dia. Belajar sendiri itu jarang. Zamane kula niku biyen kapane libur iku demen demene napa padha ngesah sing kosong-kosong niku. Mboten metu kok kamar. Jadi belajar kitab ku dibanding-banding, belajar kitab napa jenenge takrib meniku dibanding ngambek sarai, dibanding ngambek fatul mu'in, dibanding, ngoten ben belajar niku. Kitab-kitab sing kosong ku disahsai, ambek nggowo. Gene mboten saged takokno gurune. Niku biyen. Saniki sinau dhewe ku regem dikandhanono ya pancet. Sampai guwil cangkeme kiyaine. Wis prai ngono praung ngono kabeh. Embuh janti parake. Masyaallah. Jadi belajar waktu itu dipergunakan betul-betul. Tentu rapati suwe ngono ya oleh ilmu kathah. Mumpanjen usane temenan. Nggih. Lan sampe duwene sing ilmu tabahur niku kecil kemungkinan. Napa malih zaman sakniki, nggih. Tapi nek dengan cuci hati, nggih. Hatiku dibersihno. Niku saged koyo sing digambarke Imam Ghazali Cina namung gepekine wau. Pisa Abdul Qadir Jailani iki nate nerangaken. Aku ndelok Allah Mahfud ora. Awakmu gak ndelok Allah Mahfud. Tapi atimu sing jernih sing kaya kaku pas madhep ning Allah Mahfud. Jadi tulisane Allah Mahfud iku mlebu atimu. Bapak niku jeneng Al-Wahbiyah utawa Ulum Al-Dunia. Niku jenenge warid. Nomor kali warid niku At-Tajalliyat. At-Tajalliyat al sing winginane mbok disebut-sebut ada 4 tahapan. 1 tajalil af'al, 2 tajali sifat, 3 tajali zat, sing tahapan fana. Banjur nomor 4 tajali zat tahapan bakok. Tajaliat-tajaliat ngedenge ngetoke penggaweane Allah, ngetoke sifat-sifate Allah, ngetoke zati Allah. Iku yo warid. Bayul sing nomor 3 warid niku ahwal. Ahwal niku para bapak lan para ibu kondisine ati. Yeah. Kondisine ati, rasa ning jerone ati, kaya dene wingi disebut diarani adzauq alwijdaniyah, ngerasakno. Atiku ngerasakno. Ning nggone gusaku nyawang dhewe. Sing winginane klotangno tahapane tiyang tentang Gusti Allah niku ana tahapan niku baru sekedar percaya.
Ku percaya Gusti Allah ana, ku percaya Gusti Allah Maha Kuasa, ku percaya Allah Maha Qohar, Maha Memaksa itu saya percaya. Kepercayaan karena hanya mendengar dari orang, ngrungokno wong ceramah, ngrungokno guru nerangno, maca-maca saking kitab, maca-maca saking hadis, maca-maca saking Quran. Oleh karena guru menerangkan, mubalig menerangkan, kemudian Quran menyebutkan, hadis menyebutkan, kitab-kitab menyebutkan, aku percaya. Kalau Bapak, niki jenenge baru tahapan percaya, tahapan mengimani, meyakini. Lajeng tahapan yang kedua iku ngerteni. Ngerteni ku sebab dibelajari. Gusti Allah ku sifat wajibe ana pira, sifat mohale ana pira, sifat menange ana pira. Hubungane sifat iki mbek sifat iki apa? Hubungane sifat kudut mbek irodat iku apa? Irodat iku ngarepno, kudut iku kuasa, ki mujudno apa wae. Niki dengan mempelajari akidah yang begitu mateng, begitu meresap, maka orang itu akan mengerti tentang Allah. Tahapan yang kedua, mengerti. Bukan sekedar hanya percaya. Berbapak mengenek wis bersihi hati, hati ini ku dibersih dari sifat-sifat yang rodail, sifat-sifat yang hina, sifat-sifat yang tercela. Hati ini ku diisi kalian sifat-sifat yang terpuji. Ini ku jenenge jihadun nafsi. Jihadun nafsi merangi hati ku piye sih, merangi nafsu ku piye. Masa nafsu ini dijojoi nganggu gladi ngono. Ya tambah matek. Jadi merangi ku ngene ku. Nafsu niku sifat-sifate sing elek iku ditokno. Belajar niku nggih suwe, Pak. Lawan ngilangi sifat seneng mangan mawon nangil ora karuan kok. Sitok niku tok, Bun. Masyaallah. Lan jenengan mangan niku minimal mesti ping 3 niku minimal, Pak. Ayo jajal, pangangen-angen, nak ping 3. Padahal wong toriko niku nek sudah sampai pada tahapan yang ketiga, iku kudu lapar, kudu melek bengi, kudu uzlah, kudu meneng gak ngomong, kejaba sing penting, kejaba terpaksa. Jenenge mangan niku ukurane piye ukurane? Podo ambek ngombe obat ketika sakit. Ya niku saben dina niku ngombe obat ping pinten sih, Pak? Iki mboten nate, Yai. Nate-nate nek gregesen pas pilek niku nggih ngombe obat. Nek mboten sakit nggih mboten ngombe obat, Yai. Nah, mangan iki ngoten niku. Nek kira-kira aku luwe sampai mati, nah iki aku lagi mangan. Ayo, ayo. Iki tak wis kangelan, ngono lho. Durung liyane. Niki sing jenenge nggih. Jenenge jrembo mangan. Padahal nek ana wong iku duweni penyakit hubul mal, nggih, hubul mal. Imam Ghazali nyeritakno wong duwe penyakit hubul mal demen bondo, nggih. Demen bondo.
Iki dos pundi supaya bersih hati ini supaya bening. Imam Ghazali nyerita no bondone kabeh didul kabeh. Bae didul kabeh ya napa apa diwono fakir mesin diwono wenggak dibuak ning segoro. Lah kok ngono kok gak diwehno wae. Ngene dheweke sedekah ngwehne wong kuwatir kena penyakit. Penyakiti jenenge ru'unatul basyariyah niki wau tunggale. Apa? Wong seneng wae sen sedekah niku ngenten penyakite, Bapak. Ana penyakite pengen dilem, ana penyakite cek diarane wong luman, ana penyakite riya. Wedi kena penyakit buak ning segoro. Kapane murid niku Imam Ghazali lan nyeritakno kok seneng mangan nggih. Seneng mangan malah diperintah masak sing enak. Yo masak sego sing akeh, lawe sing enak-enak tapi suguhno wong kon aja melu mangan. Wah niki ono angel mboten karuan. Lah kok ngaku tajaliat. Nah, kalau Bapak tajaliat terus ahwal, ahwalnya kulaturaken jenengan, nggih. Rasa ning jero ati. Kudarane dzauq al-wisdaniyah. Wau kulaturaken tahapane pengertian tentang Allah niku siji sekedar percaya, loro ngerti, nomor telu ngerasakno ku ndelok dhewe ning Gusti Allah nganggo mata hati. Iki jenenge al ahwal. Iku ya artine waridat. Para bapak warid sing werna telu niku siji diarani ulum al-wahbiyah. Nomor loro diarani at-tajaliyat al-ilahiyah. Nomor telu diarani al-ahwal. Nggih. Nek diterusno ahwal al-batiniyah. Niku nek kadung teko ru'unatul basyariyah niku ilang. Ru'unatul basariyah niku ilang. Apa ru'unatul basariyah? Ru'unaku maknane kumprung. Kumprungku tolol. Basariyah niku sifat manungsa. Sifat ketolane manungsa niku napa? Nggih aradail wa khabais. Pirang-pirang wong niku padha kumprung, padha tolol. Nggih. Nggih, mun kula tak nyeritakno santri mawon. Entakno santri ben dirungokno mbek santri. Ketololane santri kok apa? Niki ru'unah ru'anul basyariyah. Ketololane santri niku berangkat teng pondok niku tujuane apa? Niki mboten ditepno. Ambek wong tua barengku mondokno anakku tujuane apa? Niki kadang ada, nggih. Mboten seragam. Enten sing mondokno anak iku sebabe napa? Kualan ngopeni ning omah. Kualan kandhane bentak, dikongkon gak beres. Kok tunggu mah ngentekne gabah. Wei, tak pondokno ae. Dadi hari pondokku dadi pembuangan. Eten wong tua mondokno anak niku nggih kuwatir. Nggih. Kuwatir terpengaruh kali lingkungan. Niki sekarang yang paling banyak. Nggih.
khawatir kena pengaruh lingkungan. Wes kadung kena pengaruh lingkungan, masya Allah, susah tok wong tua. Enten malih wong tua mondokno anakku, anake cek dadi wong gampang golek penggawean. Niki iki sak brek. Hak brek. Anu le sekolah negeri le kowe ijazah kena kanggo nyambut gawe. Tak ngono. Para bapak. Niki ruunah kabeh iku tolol kabeh. Di ilmuku sing sangat berguna ku ilmu sing manfaat. Ilmu sing manfaat, ilmu sing diamalno kanggo pendekatan diri kepada Allah. Mboten ilmu kanggo nyambut gawe. Ku ruuna ketololan. Nggih. Mangsane jenengan wis anake dadi bupati sampean dikirimi oleh napa? Boten dua anak sama namung kokon gendongi anak ya. Masya Allah, para bapak. Di niat nih golek no ilmu anak kuna, budak lo golek ilmu, ilmu sing manfaat. Oh jadik niat warna-warna, lillahi ta'ala ilmu kanggo ibadah maring Gusti Allah. Mergo Kanjeng Nabi nak dawuh sapa wonge golek ilmu mesti kanggo ibadah maring Allah, kok tujuane kanggo ngumpulno bondo donya iku mene nak ora bakal mambu ambune swarga. Camno dicepno ning atine anak golek ilmu sing manfaat. Para bapak nggih, arek ni cek cilik, arek cek cilik supaya gelem neng sekolah, sekolah ni kudu diwei dolenan. Gebatan, gebatan, kudu diwei dolenan. Mulane saiki ana jenenge playgroup. Ini dolenan, bocahku senenge cek dolenan, cek gelem sekolah. Sekolah ini diwai dolenan. Engkau ambek guru ini, ambek dolenan dirui. Bismillahirrahmanirrahim. Pitung dina oleh bismillah tok wis untung. Para ibu lan para bapak itu dolenan. Laibun. Ternyata untuk gede-gede, kira-kira umur 5 tahun, seneng zinatun, perhiasan. Bu, gak mau berangkat aku, bu. Kenapa gak mau berangkat? Aku gak punya seragam sendiri. Semua pakai seragam, saya gak punya seragam. Ikis mulai zinatun, bucah seneng berhias. Mulane tukokno seragam, seneng perhiasan. Wei, perhiasan sukane seragam. Nggih. Seragam pramuka, seragam sing khos, seragam nopo ten. Mulai gede-gede mulai ngerti kesenengan donya, mulai ditakoni diarahno. Yo belajar sing temenan yo. Besok cek dadi presiden, ngono. Besok cek dadi bupati. Masa ana ibu-ibu ngandani anak sekolah nak yo, mene sik dadi tukang ngarit. Aneh. Cek dadi presiden, nemen takoni. Apa? Besok ya saya menjadi orang pinter terus jadi dokter. Kamu jadi pilot. Kamu jadi juru rawat. Kamu jadi DPR. Macam-macam. Iku kesenangan-kesenangan dunia ya,
iki dituduhno ning arek cek tertarik oleh belajar cek temenan. Iku kira-kira cek umur 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun. Nek wis mulai balik, mulai dewasa, wis umur 17 tahun barang aja duwe dolenan. Lah bafali yai, iku dolenan, iku kesehatan. Sekolah aja gak ngantuk ae. Nggih. Itulah setahun umur pinten niku, tamatan saking sanawiyah wis aliyah badhe tamat, iku mulai disenengno akhirat. Ngoten lho. Akhirat. Nek pelajarane mengke teng sekolahan wis mulai tafsir. Pelajarane fikih, pelajarane nopo? Fadilah-fadilah ibadah. Niki mulai ditarik seneng akhirat. Aja bocah sakmono panjat disenengno barang dunya terus kebablasan mengke niki. Kira-kira selawe tahun wis mulai berpikir lagi, nggih. Para bapak 17 tahun, 20 tahun di sana akhirat wis diulangi Quran wal akhiratu khairu wa abqa wis ngono. Lah badane nek mun sawe taun munggah padha sak awake dhewe iki ora kok golek ilmu panggah kanggo bupati ae. Pangak kesenengan dunyo, cece seneng noneng gune Gusti Allah. Lah sak durunge disenengno ning gune masalah swarga, diwedekno masalah neraka. Wau. Sak durunge umur 20 tahun, sak durunge umur selawe, iku senengno ning akhirat. Nggih. Seneng no ibadah, weden weden no mbek neraka, iming-imingan widodari. Muga bocah umur sak meneku wis mulai delok bokong soale. Nggih. Dadi iming-imingan widodari. Nggih. Iku delok ngono. Apa meneh bokong widodari? Wong bokong ngarek mardiah wis ngarek ngelu kok wisan. Bariku demeno ning gone Gusti Allah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha. Bagi orang yang hanya mengharapkan Allah. Niki wong sing pun dewasa-dewasa koyok ngeten iki didemeno ning Gusti Allah. Nggih. Wal yaumal akhir, orang yang mengharapkan kebahagiaan hari akhir iku sak durunge, sak ngisore. Wa dzakarallaha katsira wong tariqat. Wong tariqat ku sing dzakarallaha katsira. Nggih. Arep-arep swarga ora. Nggih. Zakarallaha katsira ora. Liman yarjullaha nggih boten. Nggih. Kok poanggah bab dunya gak wis-wis. Iki para bapak oleh nyontok Kanjeng Nabi ya apa? Wong Kanjeng Nabi ku uswatun hasanah kanggone wong ahli syariat. Wong ahli syariatku sing pengen bahagia akhirat. Wong ahli thariqah wong sing seneng dikir maring Allah. Wong ahli hakikat orang yang harapannya hanya Allah tok. Nggih. Tidak ada yang lain. Nah, para bapak lan para ibu, jadi ru'unatul basar niku pirang-pirang kumpurunge sifat menungso. Endi-endi sifat sing elek, keniatan yang keliru ku jenenge ru'unah. Jenenge ru'unah. Nggih, ketololan dari sifat-sifat manusia. Nggih. Para bapak nuwun sewu.
Wong sing ibadah api-api sakreh niku ya jenenge menungso. Niku nggih sering-sering sekali tasih kesrimpet kalih ruunah sifat kekumprungan. Wah, bapaknya didelok sekolah ini panjen hebat. Misalnya kalau pengen kagungan anak kok jadi dosen, kagungan anak kok jadi rektor, kagungan anak jadi ustad, namun mboten gagah. Jadi dosen, jadi rektor, jadi ustad, apalagi jadi mubalek, laris. Dundangi merono-merono, laris. Pendek ben-bengi gak tahu leren. Wah, ini kadang-kadang sik terjangkit ru'unah. Napa ru'unah? Rupanya ini kapan wis dadi da'i, tukang dakwah ku mesti bener rumangsane. Malah-malah para bapak bahaya, nek ora bisa nglakoni. Lima takununa mala taf'alun. Kenapa kamu mengatakan sesuatu apa yang kau tidak melakukan? Kabura maktan indallahi an takunu mala taf'alun. Besar sekali siksanya orang yang mengatakan sesuatu tapi tidak mengamalkan. Rumangsane dadi mubalig wis gagah po. Masya Allah, Masya Allah. Iku penyakite kathah. Luwih penak ngrungokno kaya sampean. Abot penyakite kathah. Para bapak, dadi mubalig, dadi dai, saiki nek terkenal nggih sampean gak ngarani apa sangune. Jenenge wis ngarani ku piye jenenge? Iku jenenge menjual agama dengan sedikit uang dari harta dunia. Berbahaya niku, berbahaya. Nggih, gunemane nggih penak. Aku gak usah mbok pikir. Aku ku ikhlas. Ora usah mbok pikir, tapi bensinku pikiren. Ya mbek sopirku, sebab aku ya bengsine ya nyupiri bane mobilku ku tiap rong tahun ganti, ngono ku pikiren. Alias anggit sampean gagah wis gak ono penyakit e po. Sik kadang ru'unah, ru'unah. Ini termasuk sedekah. Ini termasuk haji, termasuk umroh, termasuk nopo taklim, mulang, tablek. Ini ku enten ru'unah, ru'unah. Apa? Di mana ru'unah itu menjadi penyakit amal, siji riya. Riya itu pamer. Tanda-tanda ni riya itu apa? Dawe Syali bin Ahmad Al-Jaizi, arya iku fi'lul ibadah, ngelakoni ibadah li ajli tila'in nasi. Fi'lul ibadah, ngelakoni ibadah, dakwah ibadah, sedekah dakwah, haji dakwah, umroh napa ibadah, haji ibadah, umroh ibadah, dakwah islamiyah ibadah, mulang ibadah, ibadah. Tapi li ajli tila'in nas, tujuannya cek didelok masyarakat. Nah ikhlasku namung li ajli tila'ilah, hanya ingin dilihat Allah. Lah kenapa kok pengen didelok menungso? Siji li tahsili malin. Tinggi golek duit gampang. Watang sili jahin, tinggi golek kedudukan gampang. Minimal litah sili
madhin ben dipuji wong. Iki ya. Kok bapak ketok amale mun sae mulang ku ra sae. Saiki dijajal mulang sing sregep aja dibayari ya jale. Isih budha apa ora? Ku jeneng litah sili malin. Nggih. Dijajal ngono, dijajal. Jajal iku dosane kudu dibayari ya jale. Kuwi kira-kira bulan depan ku sik mulang apa ora? Yai sakniki mboten usum. Lah iya, aku kandhaku lah iya. Mulane nek ngaji niki benri niat. Nggih. Niate lillahi taala masuk usum dibayari. Lillahi taala nuntut lillahi taala. Dene upamane kok terus dibayari. Jero niati hadza rizqun minallah. Ini rezeki dari Allah. Yo kawitan yang lisan tok. Tuwi-tuwi mlebok do njerone ati. Nek wis terlatih ra mlebu njerone ati. Ana carane nek wis nampa ndang sak ana. Ora tek diitung. Ati diitung butuh rokok jupuk ngene tuku rokok, buku terasi tuku terasi enten mawon. Mboten sah diitung. Ngo kebetulan kurang, loh piye lah ngitung iki kok kurang. Pada per jam sekian kok hanya sekian. Ngo diitung kok luwe, guyu-guyu gak dibalek to. Iki jenenge ru'unatil basyariyah para bapak. Riya kadang-kadang ujub. Bu, ngono. Kaya gak koyo aku nek mulang. Aku nek mulang muridku antusias kok ngono. Aku nek mulang muridnya rame. Lho, ujub. Rumangsa mulange luweh apik. Apa meneh jenenge dakwah iku masyaallah satu sama lain lho gak koyo aku nek dakwah. Kone apa dakwah palingku? Ya iku paling-paling ya sak kecamatan. Aku sudah nasional. Pendek puluh mana sudah saya datangi untuk berdakwah. Mulane wong dai-dai sing seneng riya ku mesti cerita nek diundang ke Malaysia, diundang tengah mesti kondo. Kandakno dhisik sadurunge ngomong. Mula bapak angel ikhlas ku angel. Iku jenenge ru'unah masih terjangkit penyakit. Ujub hubul jah hubul jah ku seneng kedudukan, hubul mahmadah seneng dipuji, hubul riasah seneng dadi pemimpin, asum'ah pengen tenar. Niku apiku ru'unatul basyariyah para bapak. Niki kapane wong wis diparingi warid napa niku jenenge ulum al-wahbiyah, napa jenenge tajalliyat al-ilahiyah, napa jenenge ahwal al-batiniyah, mun niki lenyap sedaya. Jadi sifat-sifat basariyah yang tercela, kados keniatan-keniatan yang keliru, kados ini penyakit-penyakit amal niku bangsane ya ujub takabur nih hubul jah hubul mal ilang kabeh. Kapan musaget koyok ngeten, maka orang beribadah iki mesti syariah wal hakikat. Syariate yo hakikate yo. Kalau contohnya Pak sing gampang, syariate yo hakikate yo. Sing gampang cerita mawon. Pinten jenenge Hatim Al-Asom yang wafat tahun 237 Hijrah. Muridé Saqiq Al-Balhi.
saking Ibrahim murite Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham murite Fudel bin Iyad. Model murite Sufyan As-Sauri. Para bapak, ketika ditanya oleh orang ahli syariat, orang ahli syariat niki melu ngaji tengene Hatim Al-Asom. Iku jenenge Asim bin Yusuf. Niki sering kula critakno. Nggih. Asim bin Yusuf. Takon teng Hatim Al-Asom, ya Aba Abdirrahman, kaifatu sholli. Celukane Hatim niku gelare Abu Abdirrahman. Ya Aba Abdirrahman, kaifatu sholli? Abi Abdirrahman, bagaimana kamu sembahyang? Para bapak pengen jawab, kalau sudah masuk waktu saya wudu lahir dan batin. Sehabis wudu kemudian saya menghadap kiblat. Ka'bah saya lihat di depan saya. Surga di sebelah kanan saya. Neraka di sebelah kiri saya. Shiratal mustaqim di bawah telapak kaki saya. Di belakang saya ada malaikat Izrail menunggu saya. Bapak nek modele ngene ya khusyuk sembahyang. Akhirnya takon Asim bin Yusuf, kok ada wudhu lahir, wudhu batin? Itu gimana? Wudhu lahir itu anggota-anggota wudhu dibasuh dengan air. Iki jenenge syariat. Ku dicuci dengan air. Wudhu batin, batinnya, hatinya yang dicuci. Satu dicuci dengan an-nadamah. Abdatana damaiku penyesalan. Penyesalan wong iku nek atine isih duwe rasa penyesalan itu pasti ada peningkatan. Nek mboten penyesalan mboten saged meningkat. Mulai santin niku enten nggih. Tahun ini mboten munggah. Dipeksa mbek bapak e, terus no wae, gak apa-apa gak munggah. Tahun depan gak munggah maneh. Tahun depan gak munggah maneh. Enggak ada penyesalan sama sekali, enggak ada peningkatan. Enggak ada menyesal. Mestine kudune menyesal. Nilaine jeblok wae kudu menyesal. Nilai saya harus 99 minimal 7. Kudu ngono. Nilai kok 2,5. Ngono gak menyesal, cek guyang-guyu. Masya Allah. Semono kok wong ibadah niki, dikir apik, wong dikir iku apik. Ora nek wong dikir iku elek. Tapi suatu saat dikirku sok bolong. Ada suatu-suatu saat buh ngomong apa dikire ilang. Dawe kanya Nabi, ahli surga yang paling disesali adalah ketika melihat ada saat-saat yang tidak dipergunakan dikir. Menyesal. Masya Allah, dikirku jebul semini kimbalane, jebul semini balane. Lagi aku kok bolong sampai 6 jam, kok gak ada dikiri blas, yang mulai sekat terus. Hilang dikiri, menyesal.
Iku sing ahli surga, apa maneh ahli neraka? Tambah lebih-lebih menyesal. Ya Allah Gusti, kembalikan saya ke dunia lagi. Saya akan mengamalkan amal yang soleh, ya Allah. Dijawab Gusti Allah, kaset. Neng dunia dilik no bolak balik. Saya kira lagi menyesal. Sesal kemudian tak berguna. Penyesalanku bagus para bapak. Saapi-api wong ngaku api, iku isi api ngaku elek. Kapan sing ngaku elek penyesalan, mesti ada peningkatan. Sak bener-bener wong ngaku bener, iku isi bener wong ngaku salah. Saapi-api wong ngaku pinter, iku isi api ngaku bodoh. Masya Allah. Itu namanya nanti akan timbul penyesalan-penyesalan. Iji, hatiku dicuci ambek penyesalan, anadamah. Kemudian kok diangen-angen, kok rasane kok akeh dosa, aku dadi santri. Masa setiap anak mardiyah liwat latare pondok kok aku mesti nyawangi sore. Nyawang bathuke. Mengko bathuke ketok maksine dibelek. Ku bendino mripatku nyawang terus aku gak tahu tobat. Lha iku numpuk sepira dosane. Lerek mardiyah sing roke dibelek ngene ku pira dosane? Setiap ana wong nyawang katut dosa. Nyawang katut dosa. Lha iku saben dina sampai pirang tahun niku dosane pira masalah buka kintol tok. Lha nek rumangsa aku duwe dosa apa wae, duwe dosa apa wae, tobat. Jadi setelah penyesalan kemudian tobat. Aja menyesal tok tanpa tobat, jangan. Tobat. Ku ya sabun yang kedua. Sabun yang kedua, sabun yang ketiga adalah tarku hubbil jah. Tinggal demen kedudukan. Tinggal demen kedudukan. Yai labian Islamku saged maju kan kenten ten khalifah enten kedudukan. Iya bener tapi benku gak usaha, gak golek, benku ditunjuk. Abu Bakar niku moh-moh, Sayyidina Umar ku moh-moh, tapi karena umatnya memaksakan baru tandang. Bapak, nggih. Nek pancene berjuang Islam ini liwat birokrasi bagus. Tapi caranya aja rebutan. Lung saka NU sing nyalon pira? Lah mboyo dadi sitok wae ben menang, suarane unggul. Lah ngoten, Pak. Lekalah ku soalnya mau kabeh nyalon, dulure nyalon, anu nyalon. Kalau bener li'i'la'i kalimatilah liwat birokrasi, ya wis to wong Islam ku sing rukun. NU sing duwe partai, partai politik macam-macam ku dadi siji. Wis ngene wae sing L1 kamu, sing L2 saya, padha-padha wong islame ngono lho. Saman delok, delok. Antara L1 dan L2 saman delok. Iki wong apa iki? Engko saman besok iku bingung milih iku. Nek delok wakil iku kiai, tapi kok jenenge siji kok ngono. Bingung, sampe kok bingung. Iku alasane kuli iklai kalimatilah liwat birokrasi.
Nek pancene ngono mbok sing temenan, sing rukun. Wis dadi sitok wae sapa sing ditunjuk ngono, sing disepakati. Wong kabeh padha ngrebute kok. Ah, bro, Bapak kok ngambrak aku ngomong. Iki soalé sabune iku ana sabun hubul jah. Iku ditinggal tarku hubil jah. Sampai aku tahu ngomong nih arepe calon-calon niku. Lah ya to gambar pirang truk. Iku gambar sitok purgane berapa ratus ribu. Nah iku upamane ya mbok dadekno masjid niku kok karuan swargane, ten. Nen? Nen? Iku lagi gambare tok durung biaya liyane. Wah, Bapak pengen swarga, lha nek pengen swarga niku dimingi-ming bab swargaku wal akhiratu khairun wa abqa. Lebih kekal. Iku jenenge izun la yafna. Kemuliaan yang tidak akan sirna. Lah nggih tuku gambar sak mono kae kanggo pianu anu dadi anu masjid po. Nggih. Kono daerah sing gak ana masjide kono gekno masjid. Sik dingge jamaah. Kok biasane daku nek gak ana masjide diwe masjid ki wong sing gak salat padha salat. Anak-anak sing gak ngaji padha ngaji. Wis karuan niku. Karuan. Nah, bro, Bapak niki nomor telu dicuci ambe sabun tarkihu biljah. Nomor papat tarkuhu biryasah. Tinggal demen dadi pemimpin. Pemimpin niku sae nek pancen adil. Nek ora adil masyaallah naudzubillah min dzalik. Nek adil pancen jujur jejet. Besok niku jajar mbek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh nggih. Dawe Kanjeng Nabi, "Inna aqraban nasi majlisan minni yaumal qiyamah imamun adilun." Sesungguhnya manusia yang paling dekat tempat duduknya dengan aku besok di hari kiamat adalah pemimpin yang jujur. Nggih. Para bapak, tapi ini orang jujur, inna fi jahannama lahayatin kal jibal wa qariba kal bihol taldahu kulla amirin layak dilu fi ra'iyati. Sesungguhnya di dalam jahannam itu ada ular, ulo melengkeri sak gunung-gunung. Lah nek mlengkeri sak gunung Semeru legedine sepira lah. Nggih. Kira-kira ulo sak cagak niki pun para bapak nek mlengker kira-kira namung sak kebeke kamar. Lah nek sak gunung gedine sepira. Wa qariba kal bighal dan kala jengking gedine sak jaran-jaran. Masyaallah jaran dunya tupi sak mono lho, Pak. Lah niki nek kula jengking nggih sepira tupi sepira taldaku kulla amirin layak dilu fi ra'iyati akan menyengat menggigit setiap pemimpin yang tidak jujur di tengah-tengah rakyat. Ade nang masjid wis karuan. Para bapak, para ibu, es oleh limo, oleh piro si cina damah luru tobat tarku hubid dunya kemudian tarku hubin apa mau hubil jah tarku hubir yasah kemudian yang ke minan gangsal tarku hubid dunya tarku hubid dunya. Banjur sing nomor 6 tarkul ghil. Ninggal unek-unek el.
Kira-kira ngeten iki saged unek-unek apik teng lawan partai? Nggih. Tunggal partai tapi rebutan kedudukan saged kira-kira mboten unek-unek elek. Long dicopot mau nuntut to. Nuntutnya mboten titik 99 miliar. Nah, kemudian yang terakhir nomor 7 adalah dicuci dengan tarkul hasati. Tinggal drengki. Nggih. Tarkul hasati tinggal drengki. Para bapak. Nah, sabadane wudu terus madhep kiblat, dawe aku ndelok Ka'bah ning ngarepku. Aku ndelok surga di sebelah kananku. Aku ndelok neraka di sebelah kiriku. Aku ndelok siratal mustaqim di bawah telapak kakiku. Aku merasa Israel sudah menunggu di belakangku. Maka berarti saya mungkin sembahyang tinggal sekali ini. Oh bapak, nek wis eling mati ngoten niku, ibadah niku nikmat. Ibadahnya mboten eling nikmat niku sepo rasane. Dikali sujud niku eling-eling mati, Rabbi inni dzalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Rabbi inni dzalamtu nafsi kula ngane ngoyo dhateng awak kula dhewe. Fa innahu faghfirli pengen supunten kula Gusti. Mboten enten ingkang saged nyupunten kejawi panjenengan ya Allah. Ku sambil sujud iku menangis mohon ampun pada Allah. Kono eling mati. Nek mboten eling mati ya Allah, maca tasbih mboten genep estu. Nggih. Tak titeni. Imami Rabbi fili warhamni wajubunni warfa'ni warjuk. Niku mboten jangkep mboten. Rabbi fili warhamni wis balik sujud meneh. Nggih. Cara jatahe mangan ngoten sujud niku ping telu tasbih niku. Subhana rabbil a'la wa bihamdi sing genah macane. Subhana rabbil a'la wa bihamdi kuping telu. Rata-rata nak mboten, nggih. Suara rabbil a'la mboten tutuk subhanallah. Wis diangkat. Ki cara jatah manganku sik kurang. Nek jatah mangan kurang, ya lembek to awake. Jatah manganku sak piring, sak piring lek kok mangan kok namun sak protolon, sak peton, ya lembek awake gak sehat. Semanten ugi jatai tasbih, jatai ibadah. Niku tepatono, niku rohani nih sehat. Allah, utas niki sembahyang tan legundi ngriko. Niku sembahyang teng biri, teng arep niku enten lari. Rupane lari mahasiswa. Batos kula wiridan, masya Allah, lari sembahyang kok gak ono tumaknina iblas. Jenenge rukuk iku digandeng ambek itidal. Itidal digandeng ambek sujud. Ngeten iki sik durung pas wis bali jenggelek. Jenggelek rung jejeg langsung sujud. Masya Allah. Berngeten metu iku lho assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adik dari mana? Anu Pak, sak alumni tambak beras. Innalillahi. Sekarang kuliah di Surabaya, asal saya dari Jawa Tengah, Pak. Oh, gitu ya. Ya, mudah-mudahan bener aku. Ya Allah, neng aku pas. Ini jenis rukuk aku durung pas tekong gue ini wis jenggelek. Nah, tidak kurang pas langsung sujud. Masya Allah. Iku padha ngerti ning arepe kiai ini.
mau tekani disik kula wis roh teng kula niku roh. Lah mindahane gano kiai ne piye ne salat itu. Masyaallah. Ibadah-ibadah ubudahku kanggo panganane rohani. Mangan ngombe obat niku kanggo panganane jasmani. Nek obat kurang, ngombe kurang, mangan kurang, gizi kurang, jasmani lembek. Semono kuwi ibadah ubudiyah nek kurang, rohanine lembek. Ngoten. Nggih. Pun para bapak nggih. Kalau tugel mawon, jadi kapane warid niki wis teko, sifat-sifat sing elek-elek niki wau. Kekumprungane sifat basariyah niku akan terusir jauh nggih. Aga napa sing jenenge warid niku barang hak. Barang hakune petuk barang batil mencelat nggih. Barang batil mencelat. Para bapak nek ati kula sampeyan kabeh zikir setan gak kuat nggih. Gak kuat angger ati niki zikir, setan gak kuat. Nguduk sampean kabeh gak kuat. Ben ate kula critakno ana wong arif ping weruh carane setan nguduk ku ya apa. Terus diketono insan billaur, insan manusia kaca. Apa-apa ketok, terus ning kene ana kodhok, kodhok metu traline. Traline utik-utik jantung iku nek wonge gak zikir. Nek wonge zikir traline gak iso modot, nggih, gak iso modot. Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yattawakkalu. Sungguh setan tidak mampu menggoda orang-orang mukmin yang bertawakal kepada Allah. Nggih, zikir ning Gusti Allah. Mboten mampu godo. Mun semanten mawon, mugi-mugi dipun paring ilmu ingkang manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatihim. فادنا الحسنى بحرمتهم وامنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فاقنا ببركاتهم وادنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فأنا ببركاتهم ودنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا نافي طريقتهم ومعافاتهم من الفتن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أستودعك ما علمتنيه فردد إلي عند حاجتي إليه ولا تنسنيه Ya Rabbal Alamin Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inda hajati ilaihi wala tansanihi Ya Rabbal Alamin Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardud wilayya inna hajati ilahi wala tansani ya rabbal alamin al-fatihah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.